Dino ke-10 nggak video iki kan tangine kawanan gara-gara nonton Argentina Spanyol mainnya Messi ya apa delok wong kerja Jadi si bodol bola balik kan. Kayak ono sayap ya. Kayak ono sayap kae. Kayak ngeri yakin. Setiap dijikok jensetin nang nggon goreng metu goreng agak urip. Ini lebake mati. Ya kudune kowe njaluk pindah kowe soal. Dinyen cukur ae, Din. Ya iki bae kok bangku. Ras Ronaldo lah, Messi wajib menang itu dukungane itu Messi. Tajine wong tuku. Masa si Inggris ki lho. Bal-balan opo ngono yo nganti 10 kae nganti. Ngono kowe? Oh iya, serai itu. Ya tak kok klambi ya apa? Oh, no jadul. Oh, no cok. Bapak sekalian Mbak Mris nganu apa supporter sing ra ketok sok. Anu karo njero ya, Bang. Perbaiki. Ngefak. Itu sewa ya oleh ki anake ingon ibu-ibu ki das ki anake dandel sikile cuk ki anak-anak apa kepeki sapi iki sapi wis gede munyuk ya iki pendek audio jenenge nang nggon to serge piring alas meniki dadi apik ngono to wong desa ngono tenan Salia. Soalnya wis tau krungu piye. Dene wong pas kek do nganjang itu bengi. Di panjen ora niku tenan ngomong nyong lho, Cuk. Jancuk pengen ngomong nyong. Cethoe ngomong nyong padahal nyong ning ndhuwure kene wong paling isor kene. Jam 11 bengi ae jeles. Ya ora, dhuwur. Ki silit gunungnya ra ketok baku eleang kia disiwakan nyusu ya apa-apa untuk deh ini tuku ya oleh ki kostum berung dicat di cewek-cewek kostum alhamdulillah wis semono wae meh nyusu sik